Ya, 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 ya. Ya. Hop. Jos. AO. AE. Ya, ya. Lala. Goyang sedikit. Jos. Campur sari. Jarana, campur sari. Jarana, campur sari. Lanjut budaya. Wah, wah. Ae, ae. Yeah, yeah. Hop. Yo, ae. Yo, yo, yeah, yo, ayo lo. Wah. Oh, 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 ya. Go. Wah, ya. Hop. Yo, waduh yang badalah, ladalah. Bio, bio. Jan bocah sih tak bio. Wes. Wes. Oh, nah. Ayo lo. Iki monggo ingkang badhe ngersakaken nyawer. Guys. Yo, nah ngono. Jajalita kaya ngono ki lho. Biyo, biyo, biyo. Ye, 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 biyo. La la la. Ye, ye. Dos. Yo. Loh, ngono ki lho, terusan. Wah. Iki mau jarane lek gambuhe moh kembang. So, ye, yo, ye, yo, ye, yo. Wes. Sapa iki sing ngatasi? Piye, Nduk? Sing gambui sapa, Nduk? Mas. Biyo, biyo, biyo. Bot-botane. Kowe kok bablasan turu, Mang Sambat ngantuk.
Asa. Wis to, aman-aman. Celuk endangan. Bapak ngono. Lah kuwi. Bapakne ndang celuk ndang kabui. Tuaru endi? Apa ki lho? Lho bapakne ndi? Monggo jenengan nyela, Pak. Sawan bisiki nyuwun apa? Jaluk gambuh. Kembang Wah. menyan. Apa, Nduk? Abang-abang. Nduk, kowe njaluk apa, Nduk? Duit. Ngambil duiten, Nduk. Nduk. Kembangnya ya, Nduk ya. Aman. Ndik miu. Apa kuwi? Za. Sik nyanyi yo, Nduk, tak kae duit. Sawer sik, Pak. Duite sik. Duit sik. Nah. Monggo, Mbah, ngono. Waras sak nalika. Kami duiten donge. Nah. Kene. Wis ta ya ora apa-apa. Terus. Si tongkas, Mbah. Ya. Lah waras to sakal. Ganangmu kari. Kuwi ya kudu diwaki gambuh lho kuwi ya an. Tak sain neh. Lah. Eneh, aja kesusu mulih kowe iki. Wes iki lho wes. Yo gek nyanyi gek nak. Kurang 50, Pak. Wah, iki duit kabeh. Sampeyan kok diutang ya. Mosok rene. Duit kabeh iki yo. Ya. 5.000 mo. Mo. Kami duiten to, Nduk, Nduk. Heeh. Lah iki lho, Pi. Tak Kuwi bubur jenenge Nduk. Mbah Impi ya kuwi Mbah Impi. Ambek nyanyi ngono, Nduk. Yo. Heeh. Tangian, Nduk, yo. Nyanyian, Dek. Gambuhe dhisik. Jan, gambuhe duit. Ora matur suwun wae. Matur suwun Pak Malik. Pak matur sembah nuwun nggih, Pak nggih.